Aku nyelang peleter po, Mbak. Kate tuku tas inceranku, mumpung lagi promo geden iki lho, Mbak. Walah Mbak, aku lho kan duwe peleter. Alah Mbak, sampai niku mbojok hari gini gak ndek peleter, ya hampir gak mungkin. Lah jen gak duwe Mbak, sampe iki apa sih? Alah Mbak Yus, wis gak usah alasan tak sampai niku. Masa sampean gak percaya mbek aku, Mbak? Gak Mbak, aku lek sampai gak bayar, Mbak. Lah jen aku iki gak duwe lho, Mbak. Pokoknya lah jen aku kepengin sesuatu. Lek duwe ya tuku, lek gak ya wis nyelengi sik. Sik ta Mbak Yus, sampean niku dadi wong kok cek santene. Hari gini lek sampai gak ndek peleter iku gak mungkin, Mbak. Soalnya peleter iku wis koyo menjadi kebutuhan. Saiki gini loh, Mbak. Lek misalnya sampean kepengin tuku-tuku, sapa sing kate nyili lek kudu peleter? Lek uang kan gak mungkin. Lagian Mbak Yus, peleter iku kan kena gawe dana cadangan, dadi iku penting. Sampean aja sampai gak duwe ta, Mbak. Lah aku iku jane gak duwe, Mbak. Lah sampe dhewe kan duwe sih peleter, kok gak gawe wek sampe dhewe. Limitku iku wis entek, Mbak. Tak gawe blonjo-blonjo ae. Lek gak ngono lha apa aku nyilih sampean. Wis ngene, Mbak Yus. Lek sampean ancane gak duwe, kene HP-ne sampean tak download nih. Gak wis Mbak, aku gak oleh download ngono iku, bareng gak penting. Malah marahi pengen tuku wae. Engko malah sing duduk kebutuhan tuku. Wes mending gak duwe aku. Walah Mbak Yus iku mesti lek disili ngono ae gak gelem. Ya wis Mbak, tak mulih ae aku. Walah yo sepurane yo, Mbak.